Wah, udah pokoknya benda-benda umur koyong ini rasa yo maju kok malah kur. Sayang lelas. Panas ya koyong ini. Gaglah barang ngono kene nyanti ini. Memen sak meneh bahane ora ditunggoni. Gelok sama ini begini ini entah yuk tukang ngomber lah peminum aja gitu. Enak-enak di telaten ini. Lagi kau stres ya lagi. Hei, ada di pohon kan? Sudah. Oh, dah. Ya, yo aku kerja di sepurane. Alhamdulillah sehat. Lah kok kowe malah jadi tukang rosok ya? Lah yo wis wiki iki sak eneke ae. Aku ki wis apa-apa wis tak ayahi iki tenan. Yo kerja koyo Mas ngene iki. Ngamane koyo ngene jadi tukang rosok. Tak kira bar ngarit lho. Yo kowe yo aja nyepelekne wong rosok lho. Ngene lha kowe ro dhewe to. Nyapa? Tak buku kae. Lah mati ke jabang bayi. Saiki. Domongi tenan. Lah nek pendak-pendak opo iki karek aku ki ben sore njaluk mi sitok ngene lah unine wis ora karo mi sedap kuwi padahal ngono tekeken sesuk aku koyo kaku urane kerja yo ngene iki yo ngene iki Mas yo ngapunten lho Mas yo iki ngapunten sepirane suwe ra ketemu yo pasane tetep beda lho dadi yo terbukti yo biyen nek kuwi opo ki ngunek-ngunekne kuwi koyo ngono iki yo yo wong ki trah yo ora kena didaki late aku lek kerja karo bos ora nggae sepatu gak oleh kowe kuwi lho kerja pengiro kerja kuwi apa kuli bangunan lha wong kuliah yo koyo kok gogokne kok nek mu kemlelet lha aku lek pas anu semen koyo sik aku matek kabel aku sak tukang rosok barang kuwi ngomongi sak enek aku sak cethuke ngene ora ya kan opo masamu duit lho ngisi kan tak kira bareng ngaret kok malah ngerosok ngene iki rosok anggur oleh ampun gendul arak iki. Oh, saiki kowe ngono. Ini Yudi. Yudi so. Yudi. Oh, ben terus kuwi. Yo, numpuk numpuk. Ning kabare PKB, kewanmu sik enek. Alhamdulillah iki Pak Puh yo bar kepayon. Iya. Ning yo iki engko genahe piye aku makane wis deplok ado kok kowe iki jane iki perkembangane apik lho, pesat lho nggonku ke. Nggone Pak Puh ki. Nyapa perkembangane? Pendak-pendak seminggu pisan didol, seminggu pisan didol. Lah bos kere. Ora kok ngono. Lah perkara kena geringan. Lah iso ya kurus saya kurus. Iki iso. Kowe kok berubah dadi wong iki. Wong lumuh gur catet-catet. Nah, aku kerja nang karo bosku dilarang sembarang. Lah sik ora iki. Rokok ya ora oleh. Sik ora. Mosok? Iya. Ora tenan ora. Aja aja bos. Iki ora masuk an. Uyo. Ora masuk nominasi wing ngono. Iya paling. Iki gua, iki di gua. Lha kok kakok-kakok. Yo gelo. Ning yo kerja nggon kuwi arek undang-undange mari. Lha kok undang-undang apa? Udut ora oleh. Lha prei malah apik nek kuwi prei udut berarti saiki. Prei udut. Yo mending kok iki. Untungnya ora enek. D. Dene. D. Dikira tuang jaluk. Lah yo prayo apa ki wong ki kudu iso apa ki menilai sangka wong ki wis sipate ki wis jelas lho. Lah wong aku yo rugi lho. Lah kok rugi iki? Tolong tan rang rokok lho. Kowe kuwi wis prayo total ya berarti yo. Kuwi wis apik lho kuwi wis aja kok terus nenek anu. Nyeki enak rasane rokok ini. Yo ya enak nek aku ki enak. Nek aku kan 3 tahun ora rokok, jasa enak apa ora kalau enak. Oh iya, ora yo 3 tahun.
Ngok jane iki kok rasa ngomong wis ora oleh ngudut ora arep njaluk utsu. Njaluk mbako mun kowe iki ngono jane aku iki wis mudah ngalah. Aku iki kan ora ngrokok. Lah kok tibake iki tampang doang kowe barang iki. Kok ta ora ngrokok rasane lambe tapi kiri. Ngono muni kerja kantor. Yo kok yo mentolo mbako karek sitok kok yo koyo gaglak. Ora ngrokok yo. Kuwi enak bae. Enak lho kok. Dandil hitam ora dandil ora kintil lah dek. Iki piye dek? Wes iki spray aku yo spray rokok. Iki lho. Wes spray total iki aku. Oh diceceke rokok. Wes ora arek rokok. Oh. Wes cedok Pak Boh burung iki. Burung. Apa sih potongannya bros ngono aja. Ala demu yo jebure ngono kene saya lemu malan. Padahal sing tak open iki nek apa nek ngelus-ngelus sapi niku kaya ramle malah Pak Boh sing lemu. Tapi matane sik akur to. Kira wi blok. Lah iya ta. Wi kira. Yo durung sirah yo entar ora temu. Jan 3 tahun setengah lah dhewe iki. Weker pokoke. Ngene iki kowe iki apa yo ora pengen kek apa ki. Ngedum rasamu kuwi lho. Ngedum rasa apa mati kresijak ditum. Lah maksude kowe rak wis nyambut gawe, wis mlipis kaya ngene iki mbok yo bature iki sing ngene iki sik dijak nyandi ngono. Ayo ngopi lek no. Oh iso. Ayo ngopi lek no. Ya semanut aku. Tenan ora. Tenan. Lo ngeyel kok tak. Engko tambimu engko ora bunci. Lah. Enak. Tapi ya ora mungkin ana wis badikan kaya ngene kok ora bunci. Ya juga aman kaya lurah. Ya wis enak aja deh. Enak lo. Enggak lah asik tak lurunane iki. Ndak ngayo kek ngopi yo. Lah kok iki ngono kuwi dadak iki kok iya kok iso kesuwen dadak. Lah ora sang ngono to, Mas. Iya. Ngono kok kesuwen. Ayo lah no. Lah iki. Oh iya lali. Wong arep lungan-lungan kok arep kok gak mlaku kok stres iki. Iki sepedae rada epenak wisan iki. Kok body. Oh iya bahanmu anyar iki. Anyar. Anyar kabeh. Tril. Perkulian kok. Aku jangan ngopi kowe krungu apa ora. Ayo ngopi kene karo ndelok sapi. Alah. Lha iki wis padha ae to, iki ora usah ajak-ajak aku iki soboku yo wis rene iki. Lah aku arek ngajak ngopi kek duit opong, ketake tuku ban iki. Alah yo tunggale ae iki tibae. Nggur tampang doang. Ora ana tamar iki. Lah ngono. Ya apa? Ini ngalih sepeda lho. Sepedane apa? Wis sapi italane mau pedaku ilang lho. Wong pit neyang kabeh kaya ngene kuwi sadel wis jebat kuwi. Wong teko Kalimantan barang beda iki. Kok iso dadakno arep dibental barang kok. Ora enek. Lah kuwi. Masamu kok ora taler iki. Gondong wong ciroko. Lha wong pit iki. Iki kok ada kok wae ibal ning kene iki nyapa iki? Lha kuwi pak cepot variasi kok. Oh, kok ngenceng kok. Iya no. Kowe ora salah aku pitmu lho. Kayaknya bocahnya nyapor ini iki. Panas malah kemriyek karepe dhewe. Stres. Nek kopi ora. Mbah, wis ora arep. Walah, ngono kok. Muni ngejak ngopi karo gowo rene. Lah bocah iki lho kok sik urip. Urip. Dah. Dadi wong tenan iki po bocah iki. Bejo wis iki. Bejo no. Cek bae rene. Malah saiki kok malah sugih saiki. Kursine yo saya nek kira kita papat. Dan ini mesti nyalap jejak sangu. Ya orang ngono pong jenenge silaturahmi kok pirang-pirang taun ora ketemu. Lah ngono iki sepanggah kingge bingung nek ngene kuwi iki nek kono ae aku tak rene aku. Kono andine nek sewombong. Krung-krung mati ombe bar kepayan to. Kok cuwara-carat. Kayak nopo wong duwe sik diutang lha iki malah bingung nopo inoroki. Ya ngono iki santai. Sapi metu wis piro ae lho. Iki metu mbok gadekne apa mbok dol jare. Aku ngerti kira orang ngerti wong jenenge wong usaha iki yo dilempit sok-sok yo tuku ning iki kerep adol e
Ya iya wong kerep adole sampe lek malah waris. Wong lek wong dagang lek adole kerep. Wong bakul iki lek bendina adol ya apik. Lha wong apik wong ponakmu dhewe masak iki malah ngerosok. Kira aku lek ngarit lek luru apa? Botol-botol piyo. Lah iki. Lah kuwi lek nduwe kegiatan ora kluntang-kluntung kaya kowe. Asline aku kerja po, kerja. Kerja apane wong yo nyatane ora enak perubahan blas. Dadi pecat to. Muni kerja nek kantor ngono moro kingken nitik nek mlipis bae rokok sik njaluk. Oh siji. Wis siji mbendina ngono kok. Ben. Engko yo ngono kuwi wae iki yo lokmu kuwi wis ngono kuwi kan biyen wis ora awal. Tak pikir nek wong mau berubah. Ngono andene sik ngelokne aku. Utang aneh wis ora cocok mending. Ora delok ora kuat aku rokok ngono kuwi. Lah ngono kene kok yo mentolo kowe rokokku karek loro, malah yo kok tilep sisan. Oh, ambe kowe wis kuwecut tok 3 taun nang rokok. Si enak ya. Alah yo enak ra enak. Penting cangkem kebul iki aku wis. Lho iki tok. Meneng ae tok. Wah, kleru kocok. Kok cangap kok. Ya iki lho. Kertas tol. Lha ora tau-tau nek. Iki nggor nggih pekerja keras tok. Iki rokok apa duwe tangan tinju jane? Wis ngampek. Kok kaya ngene segere kaya ngene kok iso. Gek-gek sawahmu kok urusi apa urung? Lha iki ngarep-ngarep to ngono lho. Lah omah kok tunggu kok jibek malan. Rahmat long taun rung mangan kok. Kongkon malan iki. Sar sedobol kabeh. Silite. Lo kurang ikut nek politik nganti jadi nganti mulai aku tak mulai sek alah balik kono aku tak ngarit.